saiki ya dhewe ana ing kualik lho tuh. Cagar budaya dalam pojok. Situs Dalem Pojok yaiku omahe Bung Karno nalika isih cilik sing panggone ning Desa Pojok, Kecamatan Wates, Kabupaten Kediri. Situs Dalem Pojok iki dibuka tanggal 28 Oktober 2015 karo paguyuban Yayasan Bung Karno. Ning omah iki lho, biyen Soekarno cilik ngentekne waktune urip karo bapak lan ibuke. Omah iki ya digawe Soekarno karo kanca-kancane nalika masa-masa pergerakan. Dalem pojok iki dibangun karo RMP Sumohatmojo, kanca cedheke Mbahe Bung Karno sekitar tahun 1850-an. Pas wektu iku kaya kerajaan agung sing terus dijaga ketat karo abdi dalem. Ora sembarang wong bisa mlebu, bahkan enek adat lan tradisine dhewe. Saiki dhewe arepe mlebu ning persadane tinggalane Bung Karno sing panggone ning nggone Pojok Wates Kediri. Oke. Iki lawange hasil pembelian Bung Karno sekitar tahun 1920-an. Nah, waktu kuwi Bung Karno merasa malu isin karo kanca-kancane pergerakan. Mula-mulane pintu hanya terbuat dari bambu. Kemudian Bung Karno menawarkan diri pada RM Sumosewojo untuk tuku lawang iki. Enak sejarah iki. iki lho ya rek, sadurunge dhewe berkunjung iku kudu nulis dhisik. Nulis daftar hadir ya. Iya. Iki to rek, arca iki jenenge arca Ganesha. Arca iki ditemokake pas dina Kemis Pon jam 10 awan. Lah iki silsilahe keluarga Pak Karno. Iki ayahe Pak Karno. Ibuke Pak Karno. Iki kamare Bung Karno pas biyen isih nom, identik karo lambu-lambu jaman biyen wong Jawa ngono kuwi. Saiki aku ana ing kamar masa kecile Soekarno pas biyen. Seperti ngene iki kamar. Ambu-ambu kuno banget gitu. Bung Karno utawa Kusnoi lek turu ning ngene lho rek. Lah iki lho. Cilikane. Lah aku sing ning kene iki ra sedeng koyane. Iya jelas. Soalnya awake wis gak cilik neh. Iya bisa dibuka rek.
Ya ngerti iku nyen. Oh. Les. Kok lah aku gak wani praktek kok nek jeblok aku di penjara. Kilo nek kursi. Yuk. Gak diangkat. Mbakku iki. Ini mbakku ngene iki yo. Kursi Bung Karno. Kulit asli. Kulit asli. Kulit ada ning kursi Kulit apa kebo, kulit kebo. Iya, ya. Terangnya toh, diterangnya iki opo? Iki lho, iki to. Apa iki? Tulisan. Kursi Bung Karno pas cilik. Kursi Raden Mas Panji ya. Sumo Hatmojo pating dalem PB Songo. Bisa ya apa? Gitu ki PB Songo iki. Sak kandas kursi peninggalane Presiden Soekarno ing dalem pojok. Kursi iki duweni arti penting lho rek. Apa ya artine? Main kursi ana sejarah ya kene kabeh iki. Wah, Barang benda-bendane ana sejarah ya. Dadi patut dilestarikan. Lho, tahun 1902 sakwise selamatan Oh, pergantian jeneng. pergantiane jeneng sing mamane Sukusno dadi Soekarno. Kursi iki lho Raden Mas Panji ngomong apa ya? Ngkei wasiat. Wah iya, enak Diterangno masyarakat. bocah iki bakal dadi kembange jagat. Ingat. Hebat. Wis ya, paten. Karo ngusap sirahe Bung Karno. Dibawa tenan ya rek ya. Bung Karno saiki dadi kembange jagat. Heeh. Masih wis ra ono ning donya wong tapi apa jenenge kok tetep eling-eling. Jadi iki kudu dilestarekne. Gak oleh Rusak. Dengan iki panggone Soekarno rembukan. Rembukan apa toh? Rembukan. Soal bangsa negara semasa pergerakan di tahun 1915 sampai 1920. 1920. Foto-fotone bukan Karno pas Cinom. Ki bojo pertamane rek. Jenenge bojo kelorone deh. Jenenge Buganarsih. Oh iki Soekarno. Oh, Iki anake. Iki anake angkat iki. Iki anak angkat. duwe anak angkat bareng. Anake angkat. Iki foto keluarga besare Bung Karno. Payung karo apa iki? Biola apa budi kaya ini apa karo aku. Payung iki corake wong Bali ya rek ya. Kaya nggambarake dhewe ngurmati ibuke sing ibuke kan asline wong Bali jenenge sapa jenenge Ida Ayu Nyoman Rai ibuke kandung iki. Lek bapake kan jenenge kan sapa jenenge Raden Sukemi Sastrodiharjo sing asline ya wong Jawa. Berarti iki nganu Bung Karno ngurmati budayane ibuke. Kayakane sih ngono. Panembalan tulisane tangan asli Bung Karno ya. Gawe huruf Arab gundul. Pinter lho Bung Karno gitu. Kuwi Al-Qur'an tulisan tangan, tulisane
tinggalane RMP RMP Sumo Suwojo ayah angkate Bung Karno. Hadiah saka Kiai Hasan Besari Ponorogo. Jadi Kiai Hasan Besari iki nulis Al-Qur'an kuwi karo poso pirang-pirang wulan. Bukane mek gawe sego karak iki tasbih kaukah. Iki oleh-oleh saka Raja Saud bin Abdul Aziz. Raja Saud bin Abdul Aziz kuwi rajane carane ku rajane wong Arab, rajane Arab. Pas Bung Karno kuwi kaji karokno Kiai Haji Zainal Arifin tahun 1951. Sudah kepeluk kah? Sudah kepeluk kah? Sudah. Mau ngopo? Jelasnya waktu ceblok. Ya aduh ini banget. Oh iya belum. Mungkin iki ya iku petelasane Insinyur Soekarno pas dia cilik, pas dia dolanan lan tau ceblok. Alasan Soekarno kenapa nggawe kopiah miring yaiku dinggo nutupi yen dhek tau catu. Iki dhewe arepe ndek Bali. Bali kaya tempat sanggare apa? Situs Bung Karno. Sing saiki digawe latihan kesenian arek-arek cilik. Wis mbuh nari karawitan lah sembarang. Saiki ki ning Bali ini sing omah Bali sing saiki dadi Sanggar Budaya Sasana Panji Saputra. Lah biasane to ning kene iki digawe kaya apa ya? Latihan nari, teater, karawitan. Enak gamelane lengkap ya ta? Ya kuwi gamelan. Iki mbiyen mosok USB ngene iki to. Enggak, sini iki yo genteng kaya ombyong biyen-biyen. Soalnya kan nek wong jaman biyen kan paling banter iki gawe kayu-kayu sing yus kayu larang-larang lah. Luwih awet. Lah jaman ini dongane karo wesi-wesi kok ngene iki pragerangan ngene iki. Jadi kayak ini mestinya genteng. Terus kan Bali sakmene gedene jelasnya paling kan wong biyen nggih ada gabah, jagung soalnya kan Har panen wong sugih-sugih niku lho. Sing panene akeh kan diade-ade omah Bali. Bisa iki wis ganti. Ya seiring perkembangan zaman kabeh direnov, ganti fungsi dadi sanggar, digawe latihan nari, karawitan, teater. Tapi jarene barang iki saben dina apa ngono lho, setelah Jumat jare ibuku iki niki enek latihan. Latihan apa jenenge? Karawitan ngono kuwi. Oh, berarti kuwi ya kaya melestarikan Kebudayaan, bener. ya wis rek ya sakmene tok ae. Vlog saka dhewe. Kesimpulannya Dhewe iki kudu nglestarike cagar budaya yang ada di daerah kita biar tidak punah terkena. oleh rusak sing wis dadi apa ya ngene iki cagar budaya. Iki kudu dieling-eling lah omongane Soekarno aja lali karo sejarah. Sejarah harus dilatih. Bener. Ya wes sampeyan ae, Rek. Dadah.